Kadang kula juru-juru syuting kasunanaken tapi desaken kejarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung ati pawi rumput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel numbas harta sekar mocopat asmurandana minangka sekedhik pitutur tungkap temanten kenali dudu bondo dudu rupa amung ati awitane menika pun berdaraken saestu kathah sae untuk gunane temanten kenali Bapak mundur lagi alhamdulillah temanten kenali sampun kabeh kembar mayang ingkang kembar mayang menika oyotipun kangge nastan Bayu Bujro amugi kegiatan dinadang-dadang pengantin kali kagungan kegiatan baik patosipun anggenipun harum bebrayan agung dene ronipun godhongipun sinebat prabowo mega lombe kegambaranipun mularing antareksa langit ingkang kelina peteng handan pratandha badhe tumurune toya jaman migunani sedaya titah utaminipun titah para tani menawi wonten Jawa remen nggih Pak Karsono nggih Pak Karsono Pak Karsono ini pakaripun tani sawahe pinter-pinter hektar alhamdulillah pas mantu baru panen kula ngaturi Pak Wasis ya Pak Wasis ditinggali Pak ini Pak Karsono para rawuh para sepuh bunden geningipun dimatikan Mas